Padha mancing apa iku? Coba mancing anu. Lele. Mancing lele. Timpani apa itu? Tomat tomat. Oh tomat. Bodoh, kucingnya malah berut iki. Kuwi kaya suara pesawat iku. Pesawat. Suara pesawat kaya nang bandara Jogja iku. Bandara Kulon Progo. Ndi pesawate? Habis umpannya. Fit mana pesawatnya? Fit. Is apa? Loh, oleh. Gendongan lagi. Tapi suwe ngene apa? Dewani ngono. Ya. Gilingane ngene sapa iki? Pari. Ayo tak kene wae lho. Iya. Nek suwe ya. Jangan ya, jangan apa sih. Umur pirang tahun iki? Setahun. Lah burung tengkek umurnya 1 tahun. Ya ta omongnya tengkek setahun wae. Itu yuk. Pakannya apa gitu deh? Jangkrik. Oh. Ini jangkrik kan gitu pakan gitu. Burung tengkek udang. Pelihara iya, dia coba pakan itu. Pakan iwak ya belum ya dia. Coba itu yuk. Yen papat kok dari telu, yen papat toh? Heeh, siji gering. Gering, oh. Satu gering. Mati ya. Klik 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 klik. Ini saya sambungin. Apa nih? Induan nih. Oh. Iya dah. Kalau jeruk. Bian le nemu nang kok ndi? Bian. Oh, susu ya. Paling jinak iki sik wis suwi banget. Susu e bian nang di der. Mati. Diucal-ucal iki. Wae. Apa nih? Gerong kok. Enggak susu e bian lho, susu e omae, omae nang kok ndi? Gerong nang kok ndi? Mburi kono. Lokane ya ono tawon ono manuk ujung. Iya, Dek. Enak tawon ora, enak tawon ora? Tawon. Tawon madu. Ya ono, enak. Nang ngendi? Nang ngendane Mbah. Ondo? Ngendane sih Mbah. Nang ngendi? Ya, nang Banten. Oh, Mbahmu kono. Ya.
Telek, mana telek? Cekel ora mabur lho, Dek. Enggak. Kayak apa? Nek wis lagi lihai, wingi moro meneh. Oh iya. Yang wedi nek apa ana kucing ya? Gitu. Tapi